Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kekayutam karungisi pemimpin Karikom, Bapak Presiden Samtoki jumenengake komisi inhodel ke forbereden dan sing pakaung rupoko kanggo iki suwene 6 sasi. Menteri Albert Ramdin nindakake ono tanggal 8 April lam anggone matur kanggo negoro Suriname lan liyo liyane negoro warko Karikom wikatine banget ono kesempatan anyar lan ekonomis bakal dikanggo kawi dalam wilayah. Ono tanggal 8 April tahun 2022, Menteri Kenneth Amoksi songko Kementerian Justisi dan Polisi penyerahan pemimpin dening Korps Penitensiere Amtenaren marang Direktur songko Penitensiere Inrichting Duisburglaan Joyce Pana Alfaisi. Nalikane acara ono ing sentrum KPA, Menteri Kenneth Amoksi peparengan karo bekas Korps Hof Regilio Blade penyerahan teknis ditindakake. Kanggo pelungguan iki, Alfaisi bunga banget amarga wiwit sasi Desember tahun 2021 wis nindakake kawian iki kanggo pemimpin lan penanggung ane jawab. Menteri Krishna Kumari Mathura, zongko Kementerian Defensi, wis ngerawi ono tanggal 8 April sing wis kepungkur ono Kabupaten Brukopondo, Kepriyen Nasional Leger, lan South Dakota National Guard, zongko Verenigde Staten, anggone nyambut gawe bebarengan. Staf dining Amerikaanse militer organisasi, ono ing negara Suriname tumeka tanggal 2 Mei kanggo bantu lan maringi perawatan medis sing berkualitas gratis lan layanan untu iki pakaian medical readiness training exercise. Lespetiori dis na Granlanti Coranti Pristeri fu comunicasi din Suriname.